punya kok. Sikilku loro. Sikilmu loro. Tuh arane ini. Sikilku loro. Mangkane tok tejo begadang ae. Ora kopang kopi ae. Ngerti ra? Butuh sampe loro sampe asam ngoten kaya wong jajan. Kok pegel aku nyawang. Dina-dina sampe ning anak bojo ning ae. Aku wis gawa tak cek asam uratmu. Kok sari nesu-nesu ae marah-marah terus mesti asam uratmu naik ki. Kilo 4,8 munggah ki. Kok makane nesu-nesu ae asam uratnya munggah kaya ngene. Ya sik, tak gawene minumane ben medhun asam uratmu. Oh, Papa tak mau 8 iki jane yo. Pak, kilo, tak gawene susu apa jenenge Dosi Pure. Ya, iki meredakan asam urat ya. Tiga mana sing kowe-kowe sing jempo-jempo ngono kuwi. Mergo Dosi Pure iki yang 3 ya. Susu kuda murni yang tercampur rempah-rempah ya. Jadi iki pelopor susu kuda sing murni cocok banget sing gak asam urat go bapak kuwi lho, ngerti ra? Lah campur jenenge ora murni goblok. Dan diombe ndak lah. Ben asam uratnya ben medhun. Ngono kok asam uratnya kagian munggah. Makane coba kopi ae. Ayo mirip. Ya, itu kayak ngono pakan ya, gampang. Raimu. Ayo gede pakan bener diombe. Ngono andeno mangan minum kopi mek isu awan mek begadang. Lho lah iya, kok butuhnya loro kabeh. Ora. Kek langsung nguyuh anda nguyuh. Saiki ganti awake, kok meneh. Acting. Acting. Kuwi lah. Ben ora kon kerja.